Baru. Kan aku guru ngomong. Iya, pas. Awakmu rada sing iku apa betul? Oh, nyanyiane Nisa Sabian. Sing hum-hum iku lho. Oh, lagu Dian Asara. Oh iya, iku sing tak maksud. Ayo nyanyi bareng ayo. Nah, ayo. Nah, itu ya. Yo. 1, 2, 3. Duh. Aduh, tolong. Aduh. Aduh ya Allah. Aduh. Aduh. Aduh ya Allah. Aduh. Aduh. Sopo tiba mereka? Aduh. Walah lele, kok yang hati-hati dengan lupa. Pak, pulau nyuwun pinten sing kata. Kok seru atau liburan kok malah keluyuran nih. Ayo, aja. Sadar lagi. Ayo, pelaku yang masjid iki. Ayo. Gila. Apa urusan? Wes. Yo wes, arek iki mau dikondisi nang omahku. Manu gak ngerti salat. Azab. Kalau aku ini kan lampa terus di play kali bareng iki Pak. Kan mboten bisa kan. Wes, situasi mana ya? Nggih Pak, kula niki tiyang anyar teng desa niki, kula mboten ngertos tiyang mriki. Wes kan Sepurane Mbak. Wis pada nek. wes namanya sudah betul. Salah kali ini. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق Mbak.